Boleh siap tanggung jawab nah iki teh. Hasilnya bom. Ngoh. Bola-bali penak sing nonton. Iya. Sing ragate mumet iki saya ganti rugi to. Iya ganti rugi Mas ngene iki. Yo ganti rugi. Ganti rugi. Jerune sakmene iki. Jerone meh enek sak. Oke, meh prep 70 80 jerune iki nyang jero. 20 cm iki jerone. Bom 8 kilonan iki. 8 kilo semono jerone. Jagung kono enek-enek. Ini plastiknya kono sae jauh lho. Oke. Kae nggon mercon kae ya nggon semangka ya mabrut. Semono mabrut. Iki sing sak sawah iki sak pirang kon Mas iki? 3 kon iki? 1 2 3 nggih. 3. Papat kono ke nika? Tengah nika? Oh, tengah niku nggih enten. Patang kon. Halah. 8 kilo mledhos ning ngisor.